Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu alaihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma istida'u sholati min ummatihi fa thalathatu umurin. Wa amma istida'u sholati anapun utawi menyerukan amrih ngajak iku menyerukan sholawat min ummatihi saking umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku fasalah satu umurin mongko telu pira-pira perkara. Jadi menyerukan untuk membaca sholawat kepada umat itu karena memang ada 3 hal yang sangat-sangat penting, ya, sangat penting sekali. Ada 3 hal. 1. Ahaduha utawi sepisane atau kaping sijine salasa iku annal ad'iyata satemene pira-pira donga, karena sholat itu kan juga doa, ya. Iku mu'assiratun, jadi bentuk doa dengan adanya sholawat iku mu'assiratun nglabeti fistidrari fadlihi ing dalem drese, ya, terus menerus, ya, tercurah terus fadli Gusti Allah atau anugerah Gusti Allah wa rahmatihi lan rahmati Gusti Allah, ora pedhot-pedhot. Iku nek donga sing ana sholawate. La siyama fil jam'i, apa meneh la siyama maknane atau luwih-luwih sama ing dalam perkumpulan al-katsiri sing akeh, majelis-majelis zikir, ya, kumpulan-kumpulan pengajian. Itu biasanya ada doa-doa yang dipanjatkan yang salah satunya adalah bentuk sholawat. Itu membuat semakin deras fadl Allah yang dicurahkan, rahmat Allah yang dicurahkan. Kal jumu'ati, boleh kal jumu'ati oleh kayak pira-pira Jumatan kalau wa urufatin lan pira-pira uruf tradisi, ya, urufat itu tradisi perkumpulan itu loh, ana yasinan, tahlilan, enggak ono kumpulan Baqarah enggak ada, ya. Paling yasin, tahlil, makanya Baqarah kesuwen, ya, mungkin sing cendek-cendek, ya. Wal jamaah lan pira-pira jamaah. Ana kadang apa jenenge jamaah sing khusus mengadakan
sholat tasbih bersama, mengadakan sholat nisfu Sya'ban bersama, itu pasti yang dipanjatkan doa-doa yang di dalamnya termasuk adalah sholawat. Ya. Fa innal himama himmatun himam, mongko sak temene pira-pira sejo keinginan iku idza ijtama'at tetkalane dadi siji atau kumpul apa himam. Kalau keinginan dilaksanakan secara bersama-sama, wan sorofatan budalan apa himam, budalan itu maksudnya dilakoni bareng-bareng, ila talabima maring nuprih barang, fil imkani kang ing dalem kemungkinane apa wujude ma bisa, ila talabi ma maring nuprih barang fil imkani kang iku ing dalem mungkine wujudu utawi wujude ma saged. Ya nak ngaji kowe kan ada itu cara tarkib seperti itu. Ala qurbi ing atase wektu parek kalmatori kaya udan, warafil wabai lan ilange wabah. Wabah itu ya wabah sama. Mamat. Itu wabah dalam bahasa Indonesianya wabah. Lihat saja di kamus buku pengen ngerti. Wabah itu dalam bahasa Arabnya wabah. Wa ghairihi lan liyane wabah. Dan yang lain maksudnya wa ghairi lan liyane matar rafil wabah. Ya. Jadi kalau keinginan yang istilahnya dikerjakan secara bersama-sama agar lebih cepat terwujud, seperti halnya pamane suwe kemarau kepengen ndang udan, wabah nang sijine kampung wis merata kepengen ndang ilang, wacake donga sing ana selawate, wacake donga sing ana selawate, fadha mongko luber apa ma barang fil imkani ing dalem kemungkinane minal faidi saking luberan minal faidi nyatane luberan al haqiqang nyoto biwasa idir ruhaniyati kelawan pira-pira perantaraan sing bangsa pira-pira ruhani, yaitu mau dengan doa-doa yang dipanjatkan yang mengandung sholawat. Mergo kanthi doa sing ana sholawate mengkone kaya-kaya alam iki terpengaruh, alam ini jadi terpengaruh. Sing mikine wabah arep betah dadine ora betah, sing mikine udan arep ora mudhun-mudhun dadine mudhun. Ya, yang bersifat rohani itu memang. Jadi ora bisa dirasakan kanthi jasmani, rohani sing bisa ngrasake. Al mutarassikhina kang tetep kabeh ditadbiril alami krana ngatur ngalam al asfali sing paling isor, al asfali sing paling isor, menggerakkan bumi, ya menggerakkan bumi kon ngobahke apa cara kene sinyal menglangit ngit aku butuh banyumu ngit ngono ya, sinyal dari bawah. Jadi karena apa? Doa-doa yang dipanjatkan yang mengandung sholawat kabeh apapun lah, orang namu makhluk hidup, barang-barang sing mati ngerti sebutan asmane Kanjeng Nabi, kabeh kepengin bantu. Ya, kabeh kepengin bantu. Mulane sampean susah, sampean akeh masalah, waca ke sholawat terus. Ya. Insyaallah diparingi dilalah jenenge dilalah. Ana wae dilalah jalan keluare, dilalah. Tapi harus dengan kemantapan. Wong kadang wong apa iya Mas sampeyan maca kaya kue. Itu yang menyebabkan. Mulane ana indadzanni abdi bi, Gusti Allah iku arep menuruti apa yang menjadi dzonnya hambanya sendiri. Ya, nek dzone apik ya mesti dituruti. Al muqtadhi kang natrapi litafaqudihim maring niti-niti litafaqudihim maring niti-nitine ruhaniyat. Ya. Jadi otomatis iku. Wa inna ma'asyarat, ya walaupun hakikatnya semua Allah yang menggerakkan, yang itu semua Allah, tapi Gusti Allah kan gawe perantara-perantara, ya.
Gusti Allah mampu saja wis rosan dadak sholawat bruk ya musibah tarik musibah gampang, tapi kan Gusti Allah memang gawe perantaraan termasuk sosok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi perantaraan sing apa wae bisa digawe gampang ya. Jadi namun makhluk sing pilihan kaya Kanjeng Nabi ku sing bisa nggo perantaraan sing paling lho sing paling cepet. Sampeyan umpamane gawe wasilah maring liyane Kanjeng Nabi kan juga akeh ya ulama bisa, tapi nek mung Kanjeng Nabi luwih cepet. Mulane kadang nek ana wong sing nuntut ilmu kanuragan, ngerti ilmu kanuragan nggih. Nek sampean menuntut ilmu kanuragan sing sifatnya kayak tenaga dalam dan sebagainya itu kadang ada sosok yang kalau dipanggil itu bisa cepat membantu. Contoh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dengan putranya itu lebih cepat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, cuman sangat berbahaya sekali akibatnya. Jadi nek sampean wis pernah belajar, wis tau belajar kan ya? Wis tau belajar ilmu Pak Macan, ilmu sing iku lho. Ngono iku lho. Aku tahu rodek yang gede banget weruh ya. Itu ada salah satu habib yang datang istilahnya nawarke raja. Ya, ceritane iku nawarke raja, sing raja iki wis diisi nang habibe jan. Ya, isi. Lah untuk membuktikannya benar-benar ana isine, orang yang sudah punya ilmu disuruh maju. Habibe mbasa wis diperke nang sing wong sing wis duwe ilmu iku dipesenin Habibe, sampean aja manggil Syekh Abdul Qadir Jilani lho, putrane bae bahaya medeni masalah. Dia coba panggil putranya, orang nyandak-nyandak, orang metu-metu. Kesuwen nimbali kayak Syekh Abdul Qadir Jilani langsung dadi ngilmune langsung metu. Langsung taruh karo raja iki, langsung taruh karo raja. Habibe keweden. Oke wis jomong kono aja ngundang Syekh Abdul Qadir. Cek untung Habibin tuh ingin musik lebih, jadi akhirnya bisa dihentikan, ya. Itu sing kaya ngono iku lah, ya. Sing bersifat rohani, medeni, ya. Wa inna ma asarat lan aing pestine nglabeti apa alhimamu pira-pira keinginan atau sejo nglabeti lima maring barang bainal arwahi kang dalam antarané pira-pira roh al basyariyati kang bangsa kemenungsan war ruhaniyati lan pira-pira sing bangsa roh al aliyati kang luhur bayane ma minal munasabati nyatane cocok atau pepantesan azatiyati kang bangsa zat. Tujuane wong kan duwe tujuan biasa nang ati. Karo ruhaniyah al-aliyah itu mau wacanan-wacanan doa sing mengandung sholawat itu kan ada kecocokan. Ya, ada kecocokan. Ya pas roh basyariyah, ruhe manungsa karo ruhaniyat bacaan-bacaan mau sing di sertai dengan sholawat. Kan pas iku. Ya. Iku bisa kalau sudah klop ketemu, itu bisa terus tadi termasuk menggerakkan ngit langit udano udan wabah sing mungkin wis merata terus dadi padha ilang karepe dhewe. Itu karena apa? Adanya kecocokan antara ruh basyariyah dan rohani yang tadi berupa doa yang ada sholawatnya. Jadi kuat banget, jadi kuat banget. Fa inna hadzal arwaha mongko sak temene ikilah pira-pira roh iku mujani satun nunggali jenis ditilkal jauhari maring mengkono-mengkono hakikat jauhar inti iku mau doa-doa sing ana sholawate. Pas lah, pas. Cuman kadang sing marake kok ora terijabah apa penghalangnya? Nah iki penghalangnya diomongke. Wa inna ma yamna'ulan angin pastine nyegah ayaqa ing yen to tumiba apa mujana satuha
nunggali jinise tilkal jauhan. Apa yang mencegah at-tadnisu oleh ngotori bikuduratis syahwati kelawan pira-pira regede pira-pira syahwat. Itu karena orang ruhnya ada tapi syahwatnya juga ada. Itu yang biasanya menghalang-halangi tidak terijabahnya doa karena syahwatnya masih lebih kuat daripada ruhnya, ya, masih lebih kuat. Jadi istilahnya apa jadi ini gerakno contoh main bumi ngekon langit jadi ra kuat, ya, ngekon langit ora kuat. Bebahlah sorry temen kowe malah nang bumiku gawe maksiat bae, ya, dikon ra gelem. Itu karena kekotoran syahwat yang masih ada. Ya, mulane biasane wong nek arep contoh salat istisqa iku kan padha tobat disit kan biasane. Nah, itu dalam rangka kudurati syahwat biar hilang dulu, biar nantinya tidak sah. Wangsul mereka Mamas wangsul. Itu seperti itu. Jadi agar supaya kekotoran syahwat yang masih mengendap, ya, di jiwa seseorang tidak menghalang-halangi doa terijabah, ya, karena memang itu yang menyebabkan terhalangnya apa sing terus mau istilahnya jadi klop antarane ruhe menungso karo roh yang karena doa yang mengandung sholawat, ya, mikirnya tujuane klop cara Mamas wangsul. Jenenge cilik ya. Aku mbiyen pernah cilik, tapi nggak berani. Aku mbiyen pernah cilik tapi ora tau ngono. Iku fotokopi nyong apa kudu ya. Jadi anak iku fotokopine wong tua, tapi saya dulu waktu kecil nggak pernah seperti itu. Fotokopi sapa? Ya. Yakin aku nek pas lagi ngaji bapakku gak tahu, layu bilang gak tahu. Turu nang sandinge. Turu. Sampai sering nek pas ngaji nggo contoh. Kowe tak ora iso, khazin tak warai iso. Mesti ngendikane ngene. Kowe ora iso, khazin tak warai iso, nek diwarai. Maksane turun aku sen ora rawani mlayu-mlayu gak wani, ya. Kembali lagi jadi iso konsentrasi, ya. Wis pembahasannya mandan menjangkau sing tingkatan ngono roh ya. Wong kulir roh min amri rabbi. Ya, urusane pangeran kita kadang ora mudeng roh iku priwe. Ya. Yas'alunaka 'anir roh kulir roh min amri rabbi. Bingungi kok roh iku. Ya. Ono buktine lagi kita iso obah itu nyatane itu berarti kita ana roe. Tapi bentuknya kaya apa ya ora ngerti. Ya. Walidzalika lan krana are mengkono yamna'u niki takunu ana apa kalimatul qulubi kalimah pira-pira ati iku doa sing ana selawate azzakiyatu. Apa azzakiyati qulub? Oh ya, ini mensifati kulubnya. Azzakiyati kang bersih, at-tahirati sing suci, bihi azzakiyati ya azzakiyatu kalimatul qulubi azzakiyati at-tahirati kang bersih atau suci, bihi kelawan tadnis
iku asra'a luwih nyepetake apane taksiron oleh nglabeti. Mulane mau sing nyebabke terhalangi doa senajan bener-bener sekang roh ya. Terus juga bacaane doa juga bacaan yang ada sholawatnya, tapi gara-gara kekotoran syahwat yang masih mengendap itu menjadikan terhalang doanya. Maka dari itu otomatis kalimat-kalimat hati yang bersih, yang baik itu bisa lebih mempercepat, lebih besar pengaruhnya terhadap apa yang menjadi tujuan. Ya, mau himam mau lo tujuan-tujuan mau. Jadi cepat terkabul, tercapai, apalagi kalau dilakukan secara berjamaah bareng-bareng. Mulane doaul jamaah mustajabun. Nek sampean nek iso mangkat ngaji aja ngaji ketinggalan doa ya, kan ana doa qala al-mu'allif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi. Insyaallah kalau tidak pernah ketinggalan kata itu kita akan mendapatkan manfaat berkah sekang mbahmu soleh ya. Kuncine iku mergo biasanya golek maca iku kan dibaca terus bareng-bareng amin. Itu berarti doa sing dipanjatkan secara bersama-sama. Itu biasanya mustajab daripada doa dewekan. Ya. Wa taqumulan ono apa kalimatul qulub fi halit tadarrui ing dalam kondisi DP atau mohon banget, sangat memohon wal ibtihali lan ya tegese DP iku anjaha luweh berhasil ya, luweh sukses ya. Jadi doa yang ada salatnya tadi yang dipanjatkan oleh hati yang bersih, yang resik lah ya, dan dalam membacanya juga dengan kondisi yang benar-benar mohon, benar-benar merasa hamba sing butuh banget, itu biasanya luwih bisa ngasilake. Kenapa? Li'anna harqatat tadarrui, harqah ya. Nang kamu sono delok wae. Krana sak temene pembakarane atau panase DP iku tuzibu bisa melelehkan apa harqah, melelehkan ngerti apa? Nglunturke gitu ya. Kuduratis syahwati ing pira-pira kekotorane pira-pira ati anil syahwat anil qalbi saking ati fil hali ing dalam saknalika. Karena tadarruk atau permohonan sing nemen, mohon sing banget ya, kaya umpamane sampean ngerti pengemis lah, pengemis nyuwun karo wong sing dijaluki tapi golek ngomong jero mimpi lara ana mandeke. Suwe-suwe sing dijaluki ora kepenak dhewek, asal duwe lho ya, nek ora duwe sih jenenge ra duwe, asal duwe. Kula dereng madang kawin lair dumugi sak menika kakelan. Anak kula teng griya dereng maem juga, omah kula pun kebakaran, wis pokoke ditokke simulasi kabeh. Sekedhik mawon lah kangge maem. Atine mesti terus matur nuwun, mugi-mugi panjenengan dipun paringi mati cepet. Lah iya ngono banget kesuwe kok ya, boleh mohon ngasih suwi banget kok ya diwehi senit tok. Didoakan malah mati cepet. Itu jelas. Jadi nek boleh njaluk temenanan ya, njaluk temenanan. Iku bisa apa jenenge membakar ya, membakar sing mau kotoran-kotoran padha karo sunlight lah. Sunlight nek nang piring sing penuh dengan minyak. Iku ibarat tadarruk yang lagi membakar ya, tadarruk yang lagi membakar. Jadi otomatis nanti luntur kabeh. Spontan itu ya. Wa tud'ifuhu lan ngapesake apa harqatat tadarruk hu ing qalb. Jadi otomatis terus glendek. Wa taksiru lan mecah apa harqa min zulmati saking petenge qalb, ati sing peteng dadi padhang. Ya.
Sing mikine syahwate nemen kuat dadi lemah syahwate ya. Syahwat ati sing dalam hal sing ora apik lho ya. Nang hal sing mikine ora apik kudu ora syahwat malah kudu ora syahwat kan hal-hal yang tidak baik ya. Keinginan-keinginan itu otomatis melemah ya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kalimatul qulub az-zakiyah asra taksiran qalla ma yukhtibu sithik banget qalla setitik tapi nek ditambahi apa ma iku banget tambahi maknane qalla ma ya iki harakate apa keliru jane tasdidin nang lame iki nggonku nang mime ora qallama tetep biasane cara macane ngono. Qallama yukhti'u sithik banget luput apa doaul jam'i doane perkumpulan ya. Rata-rata kebanyak sedikit sekali lah kalau doa yang sifatnya bareng-bareng tidak mustajab itu jarang. Akeh-akeh nek doa secara kolektif itu biasanya terijabah. Ya. Mergo apa senajan to mungkin akeh sing ora apik wonge mungkin tapi ada pasti orang yang baik. Ya, mulane banget untungnya wong bisa jamaah. Nek jamaah ngene iku senajan upamane wong sing jamaah 200, sing elek jumlahe 199, itu semua dinilai pahalanya sama seperti orang yang satu sing apik. Enake wong jamaah. Mulane semangat jamaah. Ya, semangat jamaah. Nah, sampean apa semangat jiduran bengi ojo ngasih kalah karo semangate jamaah. Jamaah orang pasti semangat sih ketan ya subuh anak-anak kecil hilang semua sudah nah itu dilatih sisan arep melek sisan tekan isuk bar subuh ngono ora jam bar sahur malah turu kayane subuh saiki hilang kabeh hari wong pirotok ya sedikit banget dilatih ya dilatih pancen iya jenenge be ati ya taqallam ya bolak-balik kadang semangat kadang ora kadang semangat kadang ora yang ngono hari pertama traweh kan sih akeh hari kedua mandan hari ketiga sesuk sampai hari pondok kali gelem-gelem gelem-gelem lho gelem-gelem maksudnya pondok sing ora ono maksudnya saf pondok sing wis ora ono dari wong desa tok ya ya ora ya insyaallah ya tetep ono ming ya mesti berkurang biasanya. Mulane biasanya nek wis traweh mulai tanggal 10 itu pasti ada kemajuan soft ya. Soft semakin maju ya. Muga-muga ora kali imam tok ya. Jadi sangat sedikit sekali kalau doa dipanjatkan secara kolektif, secara bareng-bareng ya, itu jarang sekali yang tidak terijabah, mesti terijabah kebanyakan. Walayah kelulan ora sepi apa aljamu perkumpulan angkulu bin sanging pira-pira ati tahiratin sing bersih sing suci ya pasti ada lah orang yang hatinya baik ngono ya kita harus husnudzon kepada semua orang jadi umpamane ana orang atus sing jamaah kowe umpamane suudzon bareng awake dhewe tok bae kayane nyontok lho sing atine ora bagus mulane alhamdulillah iki kok pembangunan masjid dadi rampung. Alhamdulillah kok dilalawingi acara atas syakurul ikhtitam imtihanane rampung sukses. Kayane doane wong-wong kae kabeh aku kena isi urung apik atine. Ya, kudu suudzone karo awake dhewe tok, husnudzon karo liyane. Sumaya ziduha nuli nambahi ha ing qulub tahira apa at-ta'awunu tolong menolong ya, tolong menolong, saling menolong taksiran ing oleh labetine. Ya, jadi saling ada hati yang tadi baik itu yang bisa menambah cepatnya doa terijabah ya. Nek kabeh kotor kabeh kayane ya ora lah. Nek nanggon kumpulan wong akeh biasanya tetep ana wong sing apik. Ya. Tapi ya iku pancen ora iso dikira wong sing apik iku si A si B si C. Pernah kejadian nyatane ya, kejadian nyata. Ana kumpulan Al-Barzanji pembacaan Al-Barzanji rutinan iku malam Jumat. Pas lagi serakal munggah kayak ngadeg Tala'al badru alaina
Mati kabeh muni kabeh siji wong kusir dokar iku nangis dhewekan. Yang lain biasa ora ana kaya wajah gimana. Si kusir dokar itu nangis dhewekan. Ternyata dia weruh Kanjeng Nabi rawuh. Mereka angel kabeh mbok nang ngono iku. Lah ya, iku ternyata yang qulubun thahirah. Atine sing resik alhamdulillah. Ora usah suudzon karo wong liya, suudzon karo awake dhewe wae. Ya. Itu yang mungkin jadi menyebabkan doa dari jamaah ini terkabul. Ya, terkabul. Qultu matur sapa ingsun. Tegese Mbah Musa Nafiki. Wa yu'ayyidulan muwatake ma ing komentar, ma ing keterangan asyara kang awa isyarah ilaihi maring ma sapa Hujjatul Islami Imam Al-Ghazali wingi sing dikandhake nang ngarepan lakobane beliau Hujjatul Islam ya, Hujjatul Islam sing dawa banget Al-Imam Ar-Rabbani Al-Hujjatul Ilahiyah Mishkatul Nubuwah Mi'rajul Wilayah wingi kae Hujjatul Islam ya Imam Ghazali ya menguatkan lagi apa yang sudah diisyaratkan oleh beliau Imam Ghazali apa dadi fa'il yu'ayyidu ma keterangan zakara kang nuturake sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim fi sahihaihima ing dalam kitab sahih lorone Imam Al-Bukhari lan Imam Muslim fi qissatil ladzina ing dalam kisah wong akeh dakhalu kang padha manjing sapa alladzina al-ghara ing gua ya. Yang ini populer cerita ini 3 orang yang kebetulan terjebak di dalam gua, pintu gua tertutup dengan batu yang sangat besar. Mereka masuk di dalam tiba-tiba ada batu yang besar jatuh pas ya, jatuh tepat di depan pintu gua. Kan tertutup. Ya nek upamane Samson mungkin titik ilang itu dudu Samson ya. Famta bakat mongko nutup alaihim ing atase alladzina apa sakhratun watu gede, batu besar, bongkahan batu nek cara wong Indonesia mungkin batu besar. Fasaddat mongko buntoni apa sakhra babal ghari ing pintune gua alaihim ing atase alladzina. Akhirnya fata'au ta'au mongko pada ndonga sapa alladzina ndonga Allah ing Gusti Allah bisalihi a'malihim kelawan baguse pira-pira ngamale alladzina. Mereka berdoa dengan istilahnya ngelaporke amal baguse masing-masing. Gusti mugi mbok menawi amal kula niki saged dados perantaraan atau diterimanya doa kula nyuwun watu niki buka Gusti gerak setitik. Cerita lengkapnya di sini sudah disebutkan cerita lengkapnya sampean kon delok dhewe nanggon kitab Imam Bukhari Muslim. Kon delok dhewe ya. Fangfarajat mongko dadi benggang apa sakhra bidu'ail awali sebab doane wong sing pertama qalilan kelawan setitik. Siji ndonga terbuka sedikit. Wa bisani lan kelawan doane wong sing kedua qalilan kelawan setitik. Sing nomor loro kanthi nglaporke ngamal bagus ya kebuka mana setitik tok hatta jama'a. Ini artinya benar kekuatan rohani dengan hati yang bersih, doa yang dipanjatkan yang ada sholawatnya bisa menggerakkan batu yang begitu besar yang menutup pintu gua mulu. Intinya itu jangan lagi ngeklop karo mau pembahasan mau. Lah iya, logikane kan mestine sing bisa nggerakno watu kan alat berat nganggo bego apa nganggo pola. Mestinya kayak gitu. Ini enggak. Dengan apa? Doa yang ada sholawatnya plus dengan hati orang tadi yang benar-benar murni yaitu apa? Ngomong amal soleh. Amal soleh diomongke. Itu nyatanya bisa menggerakkan. Nah, itu bukti. Hatta jitama sehingga kumpul sapa al-jami'u
ya sekabehane. Jadi sampai ketiga orang ini berdoa, ya akhirnya terbuka. Tapi ya terbukanya cuma sekedar mereka semua bisa keluar dari gua tok, ya. Berarti telu tok ki buka seno jajal nek wonge 100. Kan wis glundung mestine. Watune lho. Ya. Bisa terima kelawan kira-kirane barang ya rujuk kang bisa metu sapa kullu rajulin saben-saben wong lanang minhum sanging alladzina. Alhamdulillah semuanya bisa keluar dengan perantaraan masing-masing tadi, dengan andalan amal soleh mereka, ya kalau disertai doa. Berarti adanya rohani al-basyariyah, ada rohaniyah al-ulwiyah. Iku mau doa-doa yang ada sholawatnya. Kepengen lengkape fanggurhu mongko ningalono sira, ya hu ing hadis iki tentang ceritane wong telu sing terjebak nang jero guwa fi sahihaini ing dalam kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kon deleng dhewek, ya. Mbak Muslim yang ngerti ya, dhewek rapatan deresan kok. Nek deresan kan bisa ora usah diterangke tambah ngomong isyarat fiqih satil ladina dakhalul ghar, diceritake tek rampung, ya. Tandane sing maca juga ora tahu padha ngono. Duwe kitabe duwe sih, tapi kena alasane ana wae nek wong wis berkeluarga karepe ana apa jenenge gendong anake lah, ana becer lah, macam-macam dengan berbagai alasan. Jadi ya senggang nek kepengin deres jane bisa. Tapi alasannya nggondir sing piye. Ya. Yang ngono takone Kang Idol. Kang Idol deres mboten. Mboten. Kenapa? Anu meni kok ada saja alasannya. Dilala. Wes. Mulane kon delok nang kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ya. Ora larang lah tuku sapa ngerti kapan-kapan gelem maca, ya. Koleksi dhisik ngoleksi. Aku ya senenge nek pas duwe duit ngoleksi, ya. Ngoleksi. Tekan siki kitabe jarang dibuka padha wae, ya. Alhamdulillah dompet disilih nang wong terus nggo mulang dadi oleh ganjaran mbok, tapi kayaknya oleh ganjaran sih ya nek disilih nggo mulang wis dibalekna meneh. Lucune juz 2 isine juz 3. Juz 2 itu juz 3 cetakane kepriwe kanan dilala ora tak teliti kok. Aduh jan. Dilala. Ya wis. Raja'tu bali sapa ingsun wis kita kembali lagi ke pengendikane Imam Ghazali ngono. Ya, ikan selingan, kultu itu keselingan sekang Mbah Musonef dewek. Ya. Beliau memaparkan tentang yang bisa menguatkan lagi apa yang disyaratkan oleh Imam Ghazali, yaitu cerita tentang 3 orang yang terjebak di dalam gua ngono jane. Wis bali meneh raja'tu bali ingsun ila kalamil hujjati maring pengendikane Imam Al-Ghazali. Al-Hujjah berarti hujjatul Islam. Nafa'a muga-muga paring manfaat sapa Allah Gusti Allah bi kelawan Al-Hujjah. Ya, Imam Ghazali maksudnya. Kala ngendika sapa Imam Al-Ghazali titik loro. Wa inna makana lan ing pestine ana iku fi yaumil jum'ati dalam dina Jumat apa waktu yustajabu kang diijabahi fihi ing dalam yaum apa addu'a doa bihi kelawan kaum. Di hari Jumat itu pasti ada waktu yang kalau untuk berdoa pasti dijabahi. Kapan itu? Wingi wis kliwat. Bahasa siki berarti ngenteni Jumat ngesuk ngono. Jam pira pas apa? Illa annal hala kejaba sak temene tingkah alladzi hal tajtami kang kumpul fihi ing dalem alladzi ala zalika ing atase mengkono-mengkono doa apa kulubun pira-pira ati safiyatun sing bersih wa fi waqtin an ing dalem waktu wahidin kang siji mubhamin kang disamarake iku la yudra ora dikawuri atau ora den tingali apa hal mata yattafiqu kapan nyocoki apa hal. Cuman kan kadang tepatnya itu kapan itu lho sing angel. Gampange ngono dawane ngono kok ngopo? Tepatnya kapan waktune. Ya. Dan apa pas kita berdoa itu di perkumpulan kita itu ada orang yang hatinya memang bersih. Apa ada? Ya. Kemudian zaman saiki
Wong mangkat Jumatan saiki wis jarang sing kaya wong biyen. Mangkat setengah 11 jarang. Jarang ya ada tapi sudah jarang. Saiki apa meneh sing kaya sing ngomong masjid nang arepe irung. Urung komat iki. Pikirane urung komat iki. Ya urung komat iki. Padahal intidharul jamaah itu juga ana pahalane dhewek, ngenteni jamaah iku ana pahalane dhewek. Tapi mbok kepriwe enak nang omah karo ngemil sih masalahe, ya. Nek maghrib ora subuh ya ora oleh ngemil wis saiki. Ya. Nek kayak cah pondok ngenteni qomat apa padha wis siap nang kene. Padha ngopi ya. Nah iya nek masjid nang arep irung ngono iku. Iya nek pas lagi omahe atus kang masjid tak ya Allah Gusti mugi-mugi monggo dipun paringi sing jan kali masjid sabat. Temenan bos temenan nang arep masjid omahe ya. Rapatia. Ya. Dengan berbagai alasan ora jamaah. Ya. Padahal jane keuntungannya gede banget, ganjarane upamane apa kita nek nglakoni dhewek siji tapi nek jamaah 17 dan umpama kita yang melaksanakan sholat umpamane urung beres itu bisa ketambelan karo orang yang lain yang jamaahnya sudah beres ya itu untungnya gede banget jan memang itu harus ditumbuhkan setengah hati temenan ya guys lakinil ghalibu boleh lakinnal ghaliba boleh nggih tetapi ini kaprah-kaprahe iku anal yauma ya sak temene dina iku layaklu ora sepi apa yaum anhu saking waktun yustajabu ming biasanya jane setiap harinya itu ada waktu yang memang mustajab jane ya ada itu waktu-waktu yang mustajab di setiap harinya enggak cuma Jumat kalau Jumat lebih banyak memang waktu mustajabnya wa utai waktu iku waktu nafahati waktune pira-pira peparing waktu pira-pira peparing pangeran maksude allati nafahat yuta'arradu kang dipentokake atau kang disodorake apa wakat laha kadhe allati ya cuman waktunya jam berapanya ya sing jelas setiap hari ada waktu yang diijabahi kalau kita mau berdoa warubama kana lan terkadang ana apa ijtimaul himami kumpule pira-pira sedaya mal jumati ing dalam dina Jumat indal asbabi iku ing dalam nalikane pira-pira sebab al jamiati kang ngumpulake ya ming kalau hari Jumat itu kan istilahnya hari yang memang kayak mengharuskan orang-orang untuk berkumpul yaitu melaksanakan sholat Jumat dan bertepatan kalau di waktu Jumat itu ada yang mengatakan waktu mustajab itu bertepatan pas bainal azan wal iqamah. Ana sing ngandhake ngono, bainal azan wal iqamah. Iku waktu mustajab. Mulane waktu iku padha turu ya sing biasane ya. Biasane ngono penting bainal azan wal iqamah bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillah biasane ngono ya. Engko tangi-tangi ujug-ujug komat ya. Itu ada yang mengatakan itu, ada yang mengatakan waktu mustajab pas dina Jumat iku waktu imam laku sekang mimbar tekan pengimaman iku. Makanya kalau yang tahu waktu itu biasanya dia tetap berdoa waktu itu. Orang ndang munggah disit, orang ndang ngadeg, tapi karo meneng ndonga karena waktu imam berjalan dari mimbar khutbah ke tempat sholat itu adalah waktu mustajabnya doa. Ya. Dieling-eling waktu itu jarang itu sing saya dapat dari Syekhina Kiai Khalil Bishri yang mengatakan termasuk waktu mustajab di waktu Jumat yaitu waktu imam berjalan dari mimbar khutbah ke lah kalau terus pertanyaannya ono sing takon kok lah Pak gimana kalau imamnya sendiri khatibnya sendiri ya dihitungnya ya sama waktu imam yang mau ke ke pengimaman itu dihitung itu sama ya kan biasanya ono masjid-masjid kayak masjid Kauman Sugihan itu imamnya dewek, khatibnya dewek. Ada yang memang satu imam satu khatib tapi ada 3 Jumat yang imamnya sendiri khatibnya sendiri. Ya kalau yang seperti itu waktu mustajabnya tetap sama ya waktu berjalannya imam ke pengimaman ya.
Kabtida'il khutbati kaya mulai khutbah, wabtida'i sholati lan mulai sholat, wa kana lan ana apa ibtida'u sholati kawitane sholat iku aula luwih utama ala yujzi'a ing yen ora nyukupi apa alqaulu ucapan. Ya sempit banget sih waktune. Ibtida'u sholat, permulaan sholat itu pasti waktunya lebih sempit ya. Jadi bitakini waktihi kelawan nentokake waktune doa kangelen lho, kangelen. Tapi kalau berjalannya imam tadi dari mimbar ke ya kalau di sini mungkin terlalu dekat juga. Kalau di Rembang agak jauh, jadi tempat khutbah di sana imamnya berjalannya agak lumayan ya. Jadi tergantung tempatnya juga sih ya, tergantung tempatnya. Ada yang memang mimbar khutbah dengan pengimaman dekat, ada yang agak jauhan kan luas berarti waktu ngundungo. Tapi nek ibtida'u shalah ini terlalu sempit ya. Walidzalika lan krana arae mengkono walidzalika lan krana arae mengkono anal halat tajtami'u fihi tutawaqqa'u diarep-arep apa tilkan nafahatu mengkono pira-pira peparing fil ashari ing dalam pira-pira wektu ya. Ashar ya, waktu sahur itu li sofail qulubi krana bersih pira-pira ati. Ada yang ashar itu maknanya waktu saja juga ada. Kalau ashar yang waktu sahur juga ada. Ya intine mergo atine sing resik iku juga bisa marake terijabahnya doa, tidak perlu harus bertepatan dengan waktu mustajab. Masalah wis ngono. Di sofail qulub itu sudah sangat menjadikan penentu doa diijabah. Nek ati resik kumarake gampang diijabah doane. Mulane ati kalau bisa sedikit demi sedikit kita usahakan untuk dibersihkan. Penyakit ati kan akeh. Sing biasa ngrasani, sing biasa ngelek-elek wong, sing biasa mencemooh wong, ngrendahke wong. Nah, itu dikurangi dengki karo wong, ya. Iri karo wong. Itu mulai sedikit demi sedikit. Suudzon dikurangi. Insyaallah sedikit demi sedikit akan semakin bersih hatinya. Dengan bersihnya hati tidak perlu dengan waktu mustajab kita baru mau berdoa terijabah, tidak perlu. Wes dengan hati yang bersih insyaallah doa bisa terijabah ya. Senajan orang bertepatan karo waktu mustajab. Itu pentingnya hati resik juga. Tapi kalian jangan berputus asa ketika hati masih belum bersih terus lan hati kurung resik ora terijabah ora aku mau ndonga lah, enggak boleh seperti itu. Ya. Karena istijabatut doa, terijabahnya doa itu kan hak Allah. Ya, tidak ada urusannya dengan bersih dan tidaknya hati seseorang. Jadi pokoknya ndonga wae. Mulane kudu optimis nek ndonga mesti diijabah senajan umpame atine masih merasa kotor ya. Fa iza kanat mongko tetkalane ana apa al adhiyatu pira-pira doa iku mu'assiratun iku mu'assiratan nglabeti dadi khabare kanat fil istijlabi ing dalam amrih narik limazidil fadli maring tambahi anugerah. Nek doa tadi yang ada sholawatnya mempengaruhi jadi fadlnya jadi tambah, mendapat tambahan fadl. Wa kana lan ana apa ma barang wa'ida kang dijanjeni sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam bayane ma minal haudi nyatane telaga ya. Kanjeng Nabi kan dijanjeni dengan Gusti Allah oleh telaga Kautsar iku. Wa ghairi zalika lan liyane mengkono-mengkono haud minal maqamat nyatane pira-pira kedudukan al mahmudati kang dipuji ghaira mahdudatin iku ora dibatesi. Dan apa yang dijanjikan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ada telaga, ada derajat yang terpuji, itu udah dibatasi. Ala wajhin ing atase sisi atau arah la tu tasawwaru sing ora bisa digambarake apa ziyadatu tambahi fiha ing dalam maqamat, wis ora dibatasi dan kita nggak tahu, nggak bisa kita menggambarkannya tambah kepriwe, tambah sepiro, nggak bisa. Fastimdaduhu mongko utai amrih bantuan ma minal adiyati nyatane pira-pira donga iku istizadatun istazada yastazidu istizadatan ya, amrih tambahan litil kal karomati maring mengkono-mengkono pira-pira kemuliaan. Karena kita tidak bisa menggambarkan tambahnya berapa, seberapa besar, seberapa banyak, maka ya kita berdoa dengan ada sholawatnya itu mbok menawa bisa jadi tambahan juga, bisa jadi tambahan, nambahi makom kedudukan Kanjeng Nabi ya. Yang jelas intinya jadi yang buat dewek, umatnya dewek sing butuh. Saniha awal tadi ahaduha, yang kedua kan tadi ada istida'us shalah, itu ada 3 hal. Yang kedua saniha utawi kaping pindhone salasa iku irtiyahuhu senenge Kanjeng Nabi. Ternyata doa yang dipanjatkan dari umat yang doa tadi mengandung sholawat itu Kanjeng Nabi memang benar-benar senang bihi kelawan istida'us shalah kama qala kaya oleh ngendika ya sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam alaihi kumuka tetep ing atase Kanjeng Nabi as-shalatu ta rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan. Dawuh Kanjeng Nabi iki inni ubahi bikum al malaikata, ini satemene ingsun iku ubahi banggaake sapa ingsun bahi yubahi ditasrif sampai nomor 13 ubahi nubahi iku ubahi banggaake sapa ingsun bikum kelawan sira kabeh ya. Banggake meng sapa al malaikat ing pira-pira malaikat. Malaikat kae umatku pada maca selawat maring nyong kae umatku deleng. Kanjeng Nabi seneng. Wa kama la yab'atu lan kaya oleh ora adoh apa ayat tali ayan to ningali sapa anaimu wong kang turu minna saking kita alal ghaibi ing atase kondisi gaib min ahwalil mauta saking pira-pira kondisine pira-pira wong mati. Mauta iku insyaallah salah cetak iku ya, mauta mayitin jamak taksire mauta insyaallah salah cetak iki. La ala sawab nek rawani ya la ala sawab ya, karena di redaksi yang lain ada nanti kelihatan. Makaunina sartane anak kita, makaunina sartane anane kita iku fi hadzal alami ing dalam ikilah alam al muzlimi sing peteng ya. Jadi peteng. Jadi kayak nek ana wong ngimpi sampai tekan alam barzakh. Padahal kita lagi kondisi di apa? Alam dunia, alam yang gelap ya. Dunia itu jadi gelap. Terang-terangan terang secara zahir tok ya. Jadi gelap. Mergo nang dunia itu ana maksiat-maksiat barang. Nek nang alam barzakh ndak ada istilah diskotik, ndak ada. Ora percaya mati disit. Nah, enggak membuktikan bahwa yang ada kegelapan itu sebenarnya di dunia ini ya. Sing ana dosa, ana maksiat, ana perbuatan ora apik ku nang donya tok mulai diarani alam al-muzlim ya. Sing metengno ya kena istilahnya ya, menggelapkan. Layab adu, bang dayab udu kok. Layab udu, mau layab adu. Oh diharokati bang dayab udu ya. Iki diharokati sih dadi marake. Mau layab udu wa kama layab udu. Layab udu ora ada apa antahsula yang tahasil apa shalah lil arwahi kanggone pira-pira roh bimajari ahwalina kelawan pira-pira nggon lumakune pira-pira tingkah kita. Ya, kita tahu kita punya jasad, kita punya roh. Roh itu bisa menjelajah kemana-mana.
Padahal ma'annahu sartane sak temene arwah iku fil alamil muqaddasi ing dalam alam al muqaddasi sing dibersihake wasofa ilan ya bersih wadaril hayawani lan kampunge atau tempate hayawan ya. Mulane ngesuk hayawan iku nek nanggon akhirat ya. Umpamanya ada kezaliman di antara hayawan akan langsung diselesaikan dan hayawan itu akan hilang otomatis. Jadi umpamanya wedhus si A berbuat jahat kepada wedhus B, itu wedhus B besok di sana disuruh membalas. Kalau sudah ya sudah selesai. Tidak ada istilah wedhus B terus dihukum nang neraka, tidak ada, langsung hilang ya. Nah, jadi hayawan itu di situ juga dimasukkan dalam al-alam al-muqaddas was-sofa ya. Jadi kaya roh-roh itu ya. Istilah di sini seperti itu. Tapi mungkin mumeti bahas roh ya. Fawajhut tila'in naimi mongko utawi sisine oleh ningaline wong sing turu ala ahwalil mauta ing atase pira-pira kondisine pira-pira wong mati. Lah ya ana wong turu ngimpi ketemu wong sing wis dikubur. Itu kan padha karo ana wong turu weruh kondisi wong sing padha mati. Ya. Weruh. Kok bisa ya? Sampeyan tau ngimpi ketemu wong mati, Mbok? Lah iya. Lah iku kok bisa roh kita bisa berjalan ke sana itu gimana? Waqtilaul maula waqtilaul mauta iki kan genah mauta kabeh. Lan oleh weruhe pira-pira wong mati ala ahwalin nasi ing atase pira-pira kondisine menungso. Kaya nek wong salam lewat kuburan assalamualaikum ya ahla diyar. Ya. Minal mu'minina wal muslimin antum salafuna wa nahnu lakum taba' nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Kono jawab assalamualaikum. Orang meneng wae. Itu berarti orang yang sudah meninggal tahu kondisi kita yang masih hidup. Ya. Iku yaqulu suwi apa zikruhu penuturane wajah. Kalau dibahas sangat panjang sekali lah ya. Sangat panjang sekali engko ora pas banget karo iki pembahasan. Yang diintikan adalah membaca sholawat ya. Kalau bisa doa-doa kita juga harus disertai sholawat. Jadi ora usah diperpanjang banget. Salisuha utawi kaping telune salasa kembali memang salah satu umur wae ya. Iku asyafaqatu welas. Jadi di samping Kanjeng Nabi remen karo sholawate umate, tapi Kanjeng Nabi juga pancen duwe kawelasan karo umate. Alal umati ing atase umat bitahridhihim kelawan ngegarai itu ya menganjurkan banget itu ngegarai mejen-mejeni umat alama ing atase barang huwa kang utaima iku hasanatun kebagusan fi haqqihim ing dalam hakke umat wa qurbatun lan peparab lahum kadhe umat. Jadi yang ketiga karena Kanjeng Nabi begitu kasihan terhadap umat sampai umat dianjurkan sekali untuk mendapatkan kebaikan yang itu menjadi hak mereka dan umat dikasih tahu tentang ibadah pendekatan diri yang tadi berbentuk membaca sholawat ya. Wa innama tudha'afu lan ang mestine den tikelake apa sholawatullah bira-bira sholawate Gusti Allah wa salamu lan donga keselamatan Gusti Allah alaihim ing atase umat ya berlipat ganda. Kenapa kok bisa sholawatullah wa salamuhu dilipat gandakan untuk umatnya ya diparingi akeh umate. Salat sepisan dibalas 10 kali wingi. Karena li anna sholata karena satamene sholawat iku laisat ora ana apa shalah ora ana iku hasanatan kebagusan wahidatan kang siji. Jadi bacaan sholat itu bukan cuma istilah satu kebaikan, bukan. Bacaan sholawat walaupun itu satu kali itu tidak dianggap sebagai cuma satu kebaikan. Bal hasanatin balik piro-piro kebagusan. Dengan kita membaca sholawat kita sudah melakukan beberapa kebaikan. Ya kalau disebutkan 10 kebaikan mulane wong maca salat sepisan oleh balasan ping 10.
Berarti maca sholawat itu padha karo melakukan kebaikan yang banyak secara bersamaan. Apa saja itu? Ilfiha karena ikut tetap ing dalam sholat tajdidul imani utawi nganyar-nganyarake iman billahi kelawan Gusti Allah awalan ing dalam kawitan. Yang pertama jelas dalam pembacaan sholawat ada sisi memperbaharui keimanan. Ya. Yang kedua, summa birrasuli nuli tajdidul iman juga birrasuli kelawan utusan sanian ing dalem kaping pindho. 1 tajdidul iman billah, 2 tajdidul iman birrasul. Sudah 2. Lengkapnya insyaallah 10. Mergo sesuai karo tadi balasane wong maca sholawat sepisan oleh sholawat kang Gusti Allah pira 10 kali. Terus summa ta'zimuhu nuli oleh ngegungake Kanjeng Nabi salisan ing dalam kaping telune. Yang ketiga berarti kita mengagungkan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3. Itu kebaikan juga. Sumal inayatu nuli nyuwun pitulungan bitolabil karamati kelawan nuprih kemuliaan lahu kanggo Kanjeng Nabi robyan ing dalam kaping 4. Yang keempat memohon untuk kemuliaan Kanjeng Nabi, ya, untuk istilahnya minta bantuan kepada Allah untuk Kanjeng Nabi diberi kemuliaan tambahan, ya. Ikut bentuk bitolabil karomati yang keempat, ya. Dengan bacaan sholawat mau. Yang kelima summa tajdidul imani nuli nganyar-nganyari keimanan bil yaumil akhir kelawan dina akhir. Wanwa karomatihi lan piro-piro maceme piro-piro kemuliaane Kanjeng Nabi khamisan ing dalam kaping 5. Yang kelima yaitu memperbarui keimanan atau iman terhadap hari akhir dan macam-macam kemuliaane Kanjeng Nabi. Yang kelima. Yang keenam summa bizikrillahi nuli kelawan eling Gusti Allah sadisan ing dalam ambal kaping 6. Yang keenam itu ada sisi zikir kepada Allah. Wa inda zikri sholihina lan ing dalam zikire pira-pira wong saleh tanzilu temurun apa ar-rahmatu walas asih. Summa bi ta'zimi nisbatihim nuli kelawan oleh ngagungake, ya, bangsa ake umat ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala sabian ing dalam kaping 7. Niki sing mandan gadhok kan wa inda zikri sholihin tanzilur rahmah gadhoke ora dihitung nomor pira tapi nggo selingan wae. Ya. Dadi nek ana wong saleh kok zikir iku rahmat dadi mudhun iku selingan tek jane nek delok kata-katane. Sing intine summa bi ta'zim nisbatihim. Yang ketujuh ini intinya di summa bi ta'zim nisbatihim. Lalu dengan mengagungkan mereka menisbatkan diri sebagai hamba Allah itu sebagai bentuk, ya, kebaikan yang ketujuh, ya, nisbat mereka menisbatkan kepada Allah, maksudnya menisbatkan saya adalah hamba Allah, pengakuan diri sebagai hamba Allah itu sebagai bentuk hasanah yang ketujuh karena jumlahnya insyaallah 10. Yang berikutnya dari mikir tak kandake wa inda zikri sholihin tanzilur rahmah iku kaya selingan lho namung ngomongke nek wong saleh kok zikir iku marake rahmati Gusti Allah temurun selingan tok, ya. Yang intinya summa bi ta'zimi nisbatihi summa bi izharil mawaddati nuli kelawan ngetokake demen lahum maring umat saminan ing dalam kaping 8. Yang kedelapan bentuk mereka memperlihatkan rasa cinta mereka kepada Kanjeng Nabi. Itu bentuk hasanah yang ke-8. Ya. Walam yas'alan orang nyuwun sapa Rasul utusan min umati sanging umate Kanjeng Rasul alaihi salatu wassalam illal mawaddata kejaba demen fil qurba dalam pira-pira kerabat. Ya. Kanjeng Nabi orang nyuwun sekang umate kecuali namung apa? Cinta mereka, ya. Cuma itu sebenarnya. Baik. Yang ke-9 summal ibtihalu
nuli DP atau jaluk temenanan wa tadarru lan ya DP fitwa ing dalam donga tasian ing dalam amal kaping 9 yang ke-9 mereka merasa butuh banget ngarep-arep banget maring Gusti Allah kanthi lantaran syafaate Kanjeng Nabi yang kita tahu doa utawi donga iku mukhul ibadati dadi uteke peribadatan. Doa itu sebagai otaknya peribadatan. Kalau orang punya kepala tapi tidak punya otak ya ora kanggo. Mulane wong ngamal aja kelalen donga. Sumal i'tirafu nuli ngakoni asyiran ing dalem ambal kaping 10 di anal amra kelan sak temene perkara wallahu yasakabehane amar iku lillahi kaduwe Gusti Allah. Yang terakhir yang ke-10 kebaikan dari bacaan salat yaitu mengakui bahwa semua urusan semua kembalinya kepada Allah. Pas 10 kebaikan ternyata. Jadi 1 kali bacaan sholawat itu sama halnya kita melakukan 10 kebaikan secara langsung, ya, secara langsung. Mane wong kok akeh sholawate orang mlebu swarga ora mungkin, wis ngono bae ora mungkin kecuali mateni wong tuane kok ya. Nah iya. Orang lakon itu segede lah. Ya insyaallah sholawat semangat bae sholawat, ya. Sampeyan apal sholawat apa dionek-onekke ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika alaihi afdalus salati wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram dan seterusnya ya. Biasanya Kang Hubeb sing anu biasanya ya. Ngasuk nek sing padha mangkat umroh ngundang sekelalen ya. Sapa ngerti saiki sing disolawati ngesuk disolawati kan ya. Mergo wong iku tergantung karo kebiasaan ya. Nek biasane selawat yang dilalam matine pas selawat ya. Wis pokoke sing semangat selawat ya. Akeh selawat sing apal ya marake dadi lambene malah ming selawat terus ora ngrasani wong ora nyelek-nyelek wong. Mending lah, mending ya. Pemene duwe apalan akeh alfiah apal, jurumiyah apal, ngimriti apal kabeh dionekke terus kan ora ana kesempatan wong ngrasani tangane wong. Lah iya, mulane apalan sing akeh ya. Sing marake wong-wong seneng ngrasani gara-gara duwe apa kegiatan mulute jane ora percaya ngono. Wis sampean setiap hari kok macane Quran, ana kesempatan wong ngrasani ya mboten. Jadi kebanyakan wong sing seneng ngrasani iku apa? Mergo mulute ora duwe kegiatan, ora duwe kegiatan ya. Jadi kegiatan utama adalah menggunjing. Ya. Nah iya kok. Kadang angel jaga mulut iku angel repot ya. Wis ya 10 iki. 10 hal iku. Sing insyaallah bar rampung ngaji kayane ya kelalen kabeh ya. 10 iku mau apa wae buka. Nah iya ada angel. Ya beliau loh mengurainya bisa ya. Dari keahlian walaupun istilahnya beliau cuma mencuplik tapi kalau nggak ada keahlian ya bisa ya bisa. Jadi kudu ana keahlian juga ojo musonah koming nukil tok si apa nyong si bisa. Akhirnya ya sih nyong bisa ya kan ini nukil tok nanti kan Imam Ghazali beliau ambil ya. Tapi kan nah kudu ana ilmune nyocokno antara siji lan sijine wae ya. Makanya kalau di Rembang itu acara khitoban, kalau di sini khitoban kan kayak acara digawe nang masyarakat berlaku nih acara apa walimatul arus apa pilihan kepala desa atau apa acara model digawe seperti itu di kayak realita langsung bentuknya. Kalau di sana kan enggak, pokoknya satu acara khitobah pokoknya ada pidato
jebakan, pidato pertama, kedua, ketiga, terus pidato inti, yang terakhir ulasan. Itu materinya sama. Pokoknya sing paling mumet sing pidato keempat. Mergo kembar, wis kentekan rata-rata. Nah itu kan harus dia ahli pintar, yang lebih-lebih yang mengulas, menghubungkan antara yang pertama sampai yang keempat itu. Ya. Kayak ini juga angel. Senajan nukil tok terus dikumpulke dadi siji kitab jenenge Shallu Alaih, tapi nek ora ndek keahlian ya angel. Ngurut kene juga angel. Ya. Nah, wa anna nabiyya lan sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa injalla senajan agung apa qadruhu kedudukane kanjeng Nabi iku fawa mongko utawi kanjeng Nabi iku abdun tetep kawula, iku abdun kawula muhtajun kang butuh ila rahmatillah maring rahmati Gusti Allah. Dan kita mesti ingat bahwa Nabi walaupun begitu tinggi derajatnya, beliau adalah tetap hamba yang masih selalu butuh terhadap rahmat Allah. Wa ila madadillahi lan maring bantuane Gusti Allah Ta'ala. Al-madad biasa. Iku maknane kita sampe ngerti orang madad dan ya. Madad iku bantuan. Fahadihi mongko utawi iki wacana sholawat iku asyru hasanatin. Berarti satu bacaan sholawat itu sepadan dengan 10 piro-piro keapian. Siwa masak liyane barang waroda kang tumeka apa asyaru syarak bihi kelawan min annal hasanata nyatane satemene kebagusan al wahidata kang siji iku bi'asyri amsalihha kelawan 10 pira-pira sepadane hasanah al hasanah al wahidah bi'asyri amsalihha. Kalau disyaratkan seperti itu kan klop juga berarti bacaan sholawat satu kali itu sama halnya 10 kebaikan. Syarat juga mengatakan al hasanatul wahidah bi'asyri amsalihha wasayyi'atu tawi kaelekan siji iku bimisliha kelawan sepadane sayyi'ah faqat mongko bloko. Mulane hadis dingendikake faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Orang mempunyai tujuan keinginan melakukan kebaikan tapi tidak sampai dia lakukan, maka dia dicatat melaksanakan satu kebaikan. Ya. Tapi wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu indahu asyra hasanatin satu ila sab'i mi'ati dhifin bahkan ila ad'afin katsiratin. Ya. Nek dheke nyejong lakone keapian kok dheke lakone temenan mongko dheke oleh 10 kali lipat pahalane atau ila sab'i mi'ati dhifin 700 ya bisa atau ila ad'afin katsiratin berlipat-lipat yang lebih dari itu. Ya. Iku nek hasanah dilakoni. Tapi kebalikannya wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Hebat kok. Wong duwe sejong lakone kaelekan kok ora sida dilakoni, dia dicatat telah melakukan satu amal kebaikan sing sempurna iki. Enak wae. Dadi wong Islam ora mlebu swarga wae mulane. Ya, pati-pati katipene Islam ora mlebu swarga wae banget ketemu. Ya. Tapi wa in hamma biha falam ya'malha fa'amilaha wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidatan. Tapi nek sampean wis kadung himmah atau nyejar nglakoni kaelaan kok tetep dilakoni temenan, tetep cuma dicatat satu amal kejelekan. Enake mbok ora sida sisan sih, sampean niat elek bae tapi ora usah dilakoni. Ya. Otomatis oleh pahala keapian siji. Ya. Kuna mau warada fi syar'i itu lengkapnya di hadis seperti itu. Ya. Wasiruhu utawi
rahasiane apa mau rahasia atau asrar ya. Rahasiane asri amsaliha iku annal jauhara. Kenapa kok jadi kok 10 rahasiane iki? Iku annal jauhara sak temene inti atau hakikat atau esensi cara bahasa kerene al insani ya kang bangsa kemenungsan iku hannanun akeh rindune ya. Karena manusia itu yang paling inti itu dia sangat rindu sekali ila zalikal alami maring mengkono-mengkono alam al ulwiyati sing bangsa luhur ya. Wong itu ingin capaiannya ke sana terus, ingin dekat dengan Allah, ingin selalu dapat ridha Allah. Asli ini loh. Kan kadang ketutup karo kotore syahwat mau masalah. Nek asline hakikate atine dhek iku jane kepengine ngono. Ya. Makanya kalau orang masih dikuasai oleh hawa nafsunya, wis angel kon nembus istilah. Mulane sampean aku tahu ngerti jan. Sing cerita ya orangnya sendiri. Beliau sudah melakukan tirakat sampai beliau bisa melihat apa yang ada di sesuatu yang tertutup. Ya. Padahal waktu itu masih mondok. Ya, wong masih mondok, beliau kebetulan ke pasar, ya, ke pasar. Nang pasar zaman biyen tapi itu kan masih banyak orang yang berjudi pakai batok, ngerti batok? Bukan batok. Berjudi pakai batok. Itu beliau melihat yang ada di dalam batok berapa angkanya tahu. Jadi ini keton karena tadi ada apa? Usaha riyadhah. Jangan keton diri. Dia ngomong pitu kena kabeh wong keton jan keton. Tembus batoknya tembus ya. Itu kaya nang TV Master Gambler bukan ya. Master Gambler ini bukan. Ya, ini nyata. Jadi puasanya ya lumayan ya. Kok bisa ya? Bisa ternyata. Bisa dilatih. Ya. Nah, kita kadang jarang mau melawan nafsu iki masalah. Ya. Wis umpamane sampean dihadapke karo dua hal. Siji ganjaran, siji duit 1 juta, milih ndi kira-kira sampean? 1 juta apa ganjaran? 1 juta kan, jujur kabeh memang itu masih berarti nafsu kita yang masih menguasai terus ya. Jadi aslinya intine menungso itu roh mau itu sangat rindu sekali dia ketingkatannya sendiri. Li'annahu krana sak temene niki apa? Al-jauhar itu muktabasun dialab minhu saking alam al-ulwi. Roh itu kan tempatnya sangat mulia sekali. Lah, roh itu diambil dari situ. Lah sedangkan roh itu terus masuk ke dalam jasmani wa hubutuhu utawi medune jauhar ya ilal alamil jismani maring alam al jismani sing bangsa jasmani iku gharibun asing antabiati saking wateke jauhar mau. Jadi asing banget rasane wong udu tempate roh itu langsung kon nempati nang jasad jasmani ya asing. Lane kudu ada penyesuaian. Wonge kudu tuk sithik membersihkan, ora terus nuruti nafsu wae. La wasaiatu tawi kaelekan iku tuqtiuhu ta'ayu ta'tiu ta'atan wa ta'atan ta'tiun ta'un ta'tila ta'tiun ta'un. Cara tasrifane. Iku tuqtiuhu ngrundukake ya jadi ngono bahasane ngrundukake apa sayiahu ing johar anitaraqi saking munggah ila zalikal alami maring mengkono alam jadi sulit untuk naik ala khilafi tabaihi ing atase nulayani wateke johar mau ya wis kadung menyatu dengan jasmani masalah yaitu asai'ah, kejelekan-kejelekan itu yang menjadikan roh yang aslinya tempatnya nang dhuwur terus ora iso munggah. Ya. Wal hasanatu utawi kaapian iku turaqtihi. Munggahake.
apa hasanah ing jauhar mau ila muwafaqati dhabai maring nyocoki watek wal kuwatilan kekuatan allati ya kuwah tuharriku kang ngubahake apa allati al hajara ing watu kaya contoh mau watu bisa bergerak maju ke depan sedikit membuka dikarenakan tadi apa ada kekuatan dari roh yang dilakukan dengan tadi menyebutkan amal kebaikan. Mulanya hasanah itu bisa menjadikan roh ini naik ya. Jadi paskaroh watak kebiasaannya roh mau munggah ila fauqu maring dhuwur ziraan kelawan sak zira. Kadang kalau orang yang punya ya ilmu sing wis dengan tirakat itu berarti dengan kebaikan munggah ya. Tapi aja sing kaya kae sing tipuan jebule ana taline. Bukan ini asli jan temenan ya. Hiya kang utawi dino hiya kang utawi kuwah biaini hakelawan kahanane kuwah iku inistuk milat namun dilapakake apa kuwah fi tahrikihi ing dalem ngobahake hajar ila asfala boleh maring ngisor ila asfalu boleh maring ngisor. Artinya kalau asfalu itu diberlakukan mabni dhammun ya. Wat mumbina an ghaira in azim tamalahu dhifana wa ma udima qablu ka ghairu ba'du hasbu awwalu wa dun wal jihadu aidan wa alu termasuk asfal ini. Termasuk tadi fauq ya. Ini diberlakukan seperti itu kalau di mabni dhammunkan. Tuhariku mongko ngobahake apa kuwah asyrata azru'in ing 10 pira-pira zira tebahan waziyatan lan mungkin luwe waziyatan lan tambah kekuatan tadi kalau diterapkan gampangan untuk menggerakkan ke bawah ke atas tadi bisa mungkin 1 zira ke bawah mungkin bisa lebih dari 10 zira atau bahkan lebih lagi tidak cuma 10 ya. Itu hasanah masalah. Falidzalika mongko krana are mongkono tuhariku asyrata azruin kanat ana apal hasanatu kaapian iku biasyi amsalihah kelawan 10 pira-pira sepadane hasanah ila sab'i mi'ati dhifin tumeka 700 tikelan bisa sampai 700 tadi ziyadahnya atau bahkan ilwa ila al-afin katsiran yang hadis mokan ila sab'i mi'ati dhifin terus ila al-afin katsirah bahkan mungkin lebih dari 700 lagi. Ilminha krana sangking asli amsaliha yuwafa dan tuhani apa ajruhu ganjarane sapa mau apa ajruhu ganjarane uang mestine ra ana sing ya uang wae ndak ada sih di depan ganjarane wong bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab hitungan ya. Wa ya utawi hasanah iku al hasanatu kebagusan allati ya hasanah la yudafi'u kang ora bisa nolak taksiraha ing oleh labetine hasanah apa taksirun pepeko bayane min riya nyatane pamer wa ujbin lan ujub gawok karo awake dhewe. Karena kebaikan yang berbentuk sholawat itu maksudnya ya. Hasanah yang berbentuk apa? Sholawat itu tidak sama sekali tidak terpengaruh, tidak bisa terhalang-halangi oleh riya maupun ujub. Jadi kalau kalian membaca sholawat dengan mungkin unsur pamer mergo umpamane merasa suaranya lebih baik dari khazin umpamane ya. Qalbi bi'abbika ya. Mana kan tambah ngantuk ya.
Ya Mustafa Mukarram Ya Rasulullah. Ono biasane. Jamala ma ono biasane ya. Itu karena merasa mungkin suaranya lebih ya. Terus ono rasa. Apalagi yang mendengar si A, si B, si C, wah tambah ya. Terus ada rasa ujub, kayaknya sepondoki sing suarane nyontok lu. Terus mulai dia didur-durke engko sonadane dhuwur aku. Faya krek ngono iku biasane ya. Ya. Orang ngomong si A si B ini pokoknya biasanya ngono karena ada rasa. Tapi alhamdulillah sholawat itu termasuk doa yang tidak ada penghalangnya sama sekali. Walaupun itu bentuknya riak dan ujub. Semangat bae mulai sholawat. Ya, sholawat. Ming ya kudune jane ana tata krama atau adabe. Maka kalau di daerah Cilacap itu ndak ada sholat bersama seperti di sini yang model bendera mubeng-mubeng. Ndak ada. Tetap adabe digunakan. Karena Kanjeng Nabi diharap sekali kehadirannya. Ya. Nang kono ora ono sing kaya nang kene. Terus apa lagu Banser di wis lagu salat dadine Banser bareng lagune semua macam-macam ngaduk ngasih mencolot-mencolot barang nang daerah Banyumas sudah biasa. Nang Cilacap ora ono. Aku mulane kaget. Ya kaget mergo ya beda temen ya. Beda temen padahal kan ming keliwatan apa batas. Apa batas tok Cilacap Banyumas batas tok jenenge keliwatan. Bisa beda sekali ya. Insyaallah nek sing lebih khusyuk ya insyaallah luwih akeh dihadiri Kanjeng Nabi insyaallah. Ya mulane kalau bisa memang acara salat bersama kita hadirkan orang-orang yang bisa menyebabkan Kanjeng Nabi hadir yaitu keturunan ya. Mulane biasanya nang ndi nek ana salat bersama ajak para habaib. Ya tujuannya jane itu ya. Majelis kok ditekani Rasulullah mesti berkah, orang mungkin orang ya. Mesti. Jadi lumayan senajan to memang dan ana pamer-pamer setitik, ana rasa ujub kaya paling apik-apik kok dhewek ya. Iku tetep oleh ganjaran, ora ana penghalangi. Diibaratkan kal hajari kaya watu allazi tudahwiru kang glundung apa allazi min syahiqin saking panggonan sing dhuwur la yusadimu kang ora nabrak apa miki hajar apa hajar kok hajar apa dafion perkara kang nolak ndak ada yang menghalangi. Jadi umpamane ana penghalang wis tak terabas bae ora ana sing bisa ngalang-alangi sih ya. Sama sekali ndak ada yang bisa menghalangi. Ibarat batu jatuh dari tempat yang tinggi ora ana watu tibos kang dhuwur ya. Nek ana penghalangnya berarti isi cemantel. Ini ndak sama sekali jatuh. Wes itu ibarat sholawat ndak ada penghalangnya sama sekali. Fa inna mongko satemene kelakuan iku la yuqaddaru ora dikira-kiraake apa miqdaru hubutihi kira-kirane tibane atau medune hajar bihisabin kelan hitungan ya. Ndak bisa diperkirakan kecepatannya seberapa, jatuhnya seperti apa. Ora iso diitung hatta ya blugha sehingga tumeka apa hajar al ghayata ing puncak wa nihayatalan ya puncak utahe katok pol-polan ya sampai jatuhnya kemana wallahu a'lam bishawab. Intaha wis rampung apa kalamul Ghazali pengendikan Imam Al-Ghazali nafa muga-muga paring manfaat sapa Allah Gusti Allah bi kelawan Imam Al-Ghazali. Pengambilan sekang Syarhu Ratibul Hajjaj syarah kitab Ratib Al-Hajjaj sahifah 203 sampai 205. Delok dhewe sampean tuku kitabe. Ya. Wa amal maksudu anapun utawi sing disejo pihak lan salat. Iku faqala maka ngendika sapa Al-Khulaimi Imam Al-Khulaimi titik loro ngendikane ngene. Al maksudu utawi sing disejo bi salat kelawan maca selawat ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku at-taqarrubu ngeparap memarep ila wa taala maring Gusti Allah taala bimtisali
bimtisali amrihi kelawan lakoni perintah Gusti Allah. Tujuan dari membaca salat terhadap Nabi adalah pendekatan diri terhadap Allah dengan melakukan perintahnya. Wa qada'i haqqin nabiyyi lan nekani hakikate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaina ing atase kita, dan memenuhi hak Rasul, ya, hak Rasul terhadap kita, maksudnya hak Rasul yang harus kita penuhi. Wa tabi'ahu lan anut hu ing pengendikane Al-Hulaimi sapa Ibnu Abdissalam, Imam Ibnu Abdissalam. Faqala mengendika sapa Imam Ibnu Abdissalam titik loro, laisa tarawana apa salatuna wacanan selawat kita ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku syafaatan, syafaat atau mitulungi minna, pitulungan minna saking kita lawan maring kanjeng Nabi. Jangan salah duga, jangan kalian kira sholawat itu kalian anggap sebagai syafaat terhadap Nabi, bukan, ya. Jadi kita mau sholat bukannya kita nulungi maring kanjeng Nabi, nyafaati kanjeng Nabi, bukan. Fa inna mislana mongko sak temene sepadan kita iku layak ora bisa nyafaati sapa misal limiti maring sepadane kanjeng Nabi, ora bisa. Seperti kita tidak bisa memberi syafaat kepada Nabi. Walakin Allah lan tetapi ne Gusti Allah iku amarona perintah sapa Gusti Allah na ing kita bil mukafaati kelawan balas sing sesuai liman maring wong ahsana kang bagus sapa man ilaina maring kita wa amalan paring nikmat sapa man alaina ing atase kita. Jasa Rasul sangat besar sekali kepada kita. Kita harus bisa membalas kepada Rasul. Cara membalasnya cukup kita perbanyak membaca sholawat. Mergo kanjeng Nabi ku man ahsana ilaina wa an'ama ilaina, kita jadi kenal Gusti Allah. Tanpa kanjeng Nabi kita ora mungkin kenal karo Gusti. Itu termasuk yang harus kita balas kepada Nabi itu, karena kanjeng Nabi sudah berbuat baik dan memberi kenikmatan kepada kita, ya. Kenikmatan dikenal karo pangeran kabeh Gusti Allah. Fa inna ajzana mongko sak temene apese kita anha saking mukafaah kafa'nahu mongko balas sapa kita ing, ya, mongko balas sapa kita ing kanjeng Nabi mestine bidua iklan donga sing jane ya intine baline maring dhewek maneh, ya. Nah orang kanjeng Nabi welas ora dicocokno selawat. Fa arsyadana mongko nuduhake nang kita sapa Allah Gusti Allah lamma alima ing dalem mangsane pirsa sapa Gusti Allah ajzana ing apes kita an mukafaati nabiyina saking balas nabi kita ila sholati maring maca sholawat alaihi ngatasé kanjeng Nabi. Alhamdulillah Gusti Allah paring petunjuk maring kita, karena Allah tahu kita enggak bisa membalas kebaikan Nabi. Kita dikasih tahu untuk membaca sholawat kepada Nabi. Wis dititokna akeh sholawate, ya. Wis pokoke dadi umat seneng sholawat. Jadi upamane anakmu nangis bae wong esuk, rencana njaluk murid sih 6 ya, ya 6 lah. 6 ya 11 rosaka, ya rosaka. Lagi nangis aja lagu sing ora sholawat kaya ora tau ngaji bae. Andai kau tahu sepinya hati ini, khususnya malam ini, turut aku tapi gemletek bapak kan bisa sholawat apa ya, ya. Jadi anak-anak itu, ya, hatinya akan bisa apa istilahnya terkena langsung berkah sholawat. Nah, sampai gelem macake sholat. Mulane anak-anakku lagi mandan dilalah, panas apa tak macake sholawat, ya. Ora katengan akhirnya basa wis kesel terus aku wis ngrekam nang HP ini sing tak enekke. Nah, kesel banget ora turu-turu anu panas kan maklum angel batur HP-ne akhirnya wis tak rekam tak setelke. Wis gak wis badan ora turu-turu ya. Tapi kan mending bocahe ora terus kepriye ngono lho. Beda nek
nyanyikan lagu-lagu yang bukan sholawat. Terbuktilah nang kesugihan itu kan ana koramil ya, koramil. Idol ngerti koramil ya. Nang koramil kan ana optik, mburi optik iku omahe wong sing tembe duwe anak. Lah kebetulan koramil duwe hajat acara ulang tahun koramil, nekake grup musik. Bocah blas ra meneng, nangis terus. Padahal kan jaraknya kene tekan kowe momen iku lah gampangane. Tekan kae sing nganu ngepaki tenda apa ya kono iku. Seneng, nangis bae. Artinya ada jarak apalagi jejer, ada jarak padahal. Nangis bae, ora mandek-mandek, padahal ora mriyang. Apa? Mergo apa? Suara musik-musik itu mau. Anehnya sehari setelahnya kan anak itu dikasih nama kebetulan. Aku melu teko sih. Saya datang ke situ, kebetulan saya diminta beserta grup hadrah saya. Grup hadrah mangkat mengono, padahal bayine dibrukna nang ngisor nganggo kasur cilik kae. Hadrahe nang arepe ibaratnya. Tok merem. Belas ora melek, terganggu be ora. Ya Allah luar biasa sholawat iki. Ya. Temenan. Nek bocah kok ribut bae sholawat iki bae. Sesuk ndeleng napa wae iki ngapa wong. Ya. Lah iya, luar biasa salat namanya, luar biasa teman. Ya, harus dengan kemantapan. Jangan sampai rampung itu acara walimatul tasmiyah sampai rampung bocah belas ora tangi malah. Lah sedangkan mau nangis bae. Sedina kawit acara itu jadi nangis bae. Sampai wong tuane gumun. Mas, masa kuwi lho. Belas ora mandek-mandek nangis bae gara-gara kowe ora milono acara ulang tahun ngundang grup musik gitu kok. Mosok jenenge terus diiringi hadrah sholawatan nganggo wacana Allah berjanji malah merem bocah. Mandine apa? Sholawat. Ya. Alhamdulillah Gusti Allah nidhoke kita ya karena kita kayaknya enggak mungkin bisa membalas kebaikan Rasul ditidhoke. Minimal kowe maca sholawat terus ya iku wis bisa nggo bales kebaikane Kanjeng Nabi maring kowe kabeh. Litakuna supaya ana apa salatuna wacanan sholawat kita alai ngatasé Kanjeng Nabi iku mukafaatan ya ngimbangi atau balas bi ihsanihi kelawan gawe baguse Kanjeng Nabi ilaina maring kita wa ifdhalihi lan oleh aweh kautamaane Kanjeng Nabi alaina ing ngatasé kita. Il la ihsana krana ora ana kaapian iku mujud afdalu kang luwih utama illa ihsana krana ora ana kaapikan iku mujud afdalu kang luwih utama ya daripada membaca sholawat maksudnya ya wa qala lan dika sapa Abu Muhammad Al-Marjani ya Syekh Abu Muhammad Al-Marjani titik loro salat utawa wacanan sholawat ira aling atase Kanjeng Nabi fil haqiqati dalam hakikate iku lamma kana ari kalane ana apa nafuha kemanfaatane salat iku aidan bali alaika ing atase sira sirta mongko dadi sira fil haqiqati dalam hakikate iku da'iyan wong sing ndongakake li nafsika manfaat kanggo awake ngendikane Abu Muhammad Al-Marjani sholawatmu nang Kanjeng Nabi jane hakikate apa hakikate kowe ndongake maring awake dhewe mergo apa kemanfaatannya pancen bali maring kita maca salat baline apa mong kita dewek berarti wong maca salat padha karo ndongake awake dewek mulane untung banget wong maca selawat akeh berarti sering ndongake apik kanggo awake dewek luar biasa itu ya wa qala Ibnu Arabi lan juga sapa Imam Ibnu Arabi titik loro faidatu sholatu ta faidai sholawat alai ngatasé Kanjeng Nabi iku tarji'u bali apa as-shalah ilal ladzi maring wong yusolli kang maca sholawat sapa alladzi alaihi ing atase Kanjeng Nabi li dalalati zalika krana nuduhakene mengkono-mengkono tarji'u mau ala nusuhil aqidati ing atase murnine akidah wa khulusin niyati lan murnine niat wa izharil mahabbati lan ngetokake rasa cinta wal mudawamati lan nglanggengake ala taati ing atase taat wal ihtirami lan mulyaake lil wasitati maring perantaraan al karimati kang mulya indah wis lampung apa dawuh Imam Ibnu Arabi
Ngendikane Ibnu Arabi malah faedah sholawat maring Kanjeng Nabi ku bali maring wong sing maca sholawat dhewe. Ya. Mergo apa? Wong akeh dadi bagus, niate dadi bagus, dadi murni, terus dia bisa ngetokke rasa mahabbahe, terus dia melakukan kebiasaan-kebiasaan berbentuk taat, ya, memuliakan maring Kanjeng Nabi dengan perantaraan sering nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi. Ya. Siji meneh tekan al-babus salih. Wa qala nandika sapa ghairu liyane Imam Ibnu Arabi. Min a'zami syu'abil imani iku termasuk luwih gedhe-gedhene pira-pira cabangane iman. As-shalatu ta maca shalawat ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi mahabbatan krana cinta lahu maring Kanjeng Nabi li haqqi krana haqqi Kanjeng Nabi. Ngendikane malah ana imam dia gampangan sinan Ibnu Arabi seliyane ya ndikake bahwa termasuk cabang iman sing paling gede yaiku maca salat maring Kanjeng Nabi tapi berdasar mergo mahabbah maring Kanjeng Nabi lan iku memang hak Kanjeng Nabi. Wa tauqiran lan ngagungake lahu maring Kanjeng Nabi wa ta'ziman lan dia tegese ngagungake. Di samping mahabbah juga tauqir, takzim, mengagungkan Kanjeng Nabi. Wal muwadzabatu lan nglanggengake ya. Alaiha ing atase as-shalah. Jadi termasuk tadi cabangan iman yang paling besar adalah membaca sholawat dan tidak itu saja tapi melanggengkan membaca sholawat itu juga termasuk ya, melanggengkan. Mulane kalau bisa punya kebiasaan sholawat setiap harinya ya, sholawat setiap harinya. Kayak kemarin pakai sholat Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim setiap hari usahakan. Nek bisa ya sehari 1000 lah. Ya, dicicil gak apa-apa. Sampai bar subuh ya, bar subuh 200, bar zuhur 200, dina kan 1000 ya. Heeh. Iki ding wal muwadzabat jadi mubtada wae iki ana min babi syukrihi. Wal muwadzabatu ta langgengake ale ngatasi as-shalah iku mimba bisyukri termasuk bab nyukuri atau matur nuwun maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi membiasakan membaca sholawat termasuk bab kita berterima kasih kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syukruhu utawi matur nuwun maring Kanjeng Nabi ai asyukru lin nabi asline ngono iku wajib hukumnya. Ya, mergo apa jasane gedhe banget. Lima krana barang ngazuma kang gedhe apa ma minhu sanggung Kanjeng Nabi bayane minal in'ami nyatane aweh kenikmatan rupane kenal karo Gusti Allah, kenal agama Islam, ngerti tentang Islam. Fa inna mongko satane Kanjeng Nabi iku sababun najatina jadi sebab selamat kita minal jahim sang neraka jahim. Jajal nek ora oleh petunjuk sang Kanjeng Nabi. Mungkin kita masih mengikuti nenek moyang menyembah patung, menyembah kayu, menyembah batu, mungkin seperti itu. Mergo Kanjeng Nabi kita jadi kenal Gusti Allah. Wa dukhulina lan sebabe mlebu kita fi darin naimi ing dalam daerah kenikmatan. Wa idrakina lan jadi sebabe nemu kita al fauza ing bejo bi aisaril asbabi kelan luwih gampang-gampange pira-pira sebab. Dan kita jadi tahu kita bisa mendapatkan kebahagiaan dengan perantaraan sebab-sebab yang sangat mudah yaitu apa? Membaca sholat itu gampang banget lah ya. Amalan-amalan apa coba selain sholawat yang mudah? Sholawat apa? Amalan yang paling gampang dilakukan sholawat. Udu lambit tok ana pamere setitik isi oleh ganjaran. Wa nailina lan oleh merkoleh kita as-sa'adata ing bahagia mingkulil abwabi saking sekabehane pira-pira bab ya atau lawang wawusulina lan tumekane kita ilal maratibi maring pira-pira martabat atau derajat asaniyati kang luhur ya. Di samping itu kita bisa mencapai kebahagiaan dari beberapa pintu dengan membaca sholawat. Kita bisa sampai pada martabat yang tinggi. Wal manaqi bilan bira-bira budi pekerti al-aliyati kang luhur bila hijabin kelan tanpa hijab atau aling ya. Kita jadi apa? Bisa sampai pada budi pekerti yang luhur tanpa ada penghalang karena sholawat mau
dicuplik nanggon surat Ali Imran. Walaqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Walaqad manna demi yakti teman-teman wis paring anugerah sapa Allahu Gusti Allah alal mukminina ing atase pira-pira wong mukmin il ba'sa krana ngutus sapa Gusti Allah fihim ing dalem al mukminin ngutus rasulan utusan sing diutus kebetulan min anfusihim saking pira-pira awak dheweke al mukminin. Bayangkan kalau yang diutus malaikat, kita orang bojo mergo malaikat orang duwe syahwat kayane ora iso mengkolek ora iso mendawet kayane mergo apa malaikat orang ngunjuk ora dahar repot. Alhamdulillah kok min anfusihim bentuk ya anugerah Allah terhadap orang mukmin. Allah mengutus utusan dari golongan manusia. Alhamdulillah yatlu macake sapa rasul alaihim ing atase al mukminin ayatihi ing pira-pira ayate Gusti Allah wa yuzakkihim lan bersihake sapa rasul ing al mukminin yang tadinya masih menyembah selain Allah dibersihkan dititok-titoke wa yu'allimuhum lan mulang sapa rasul ing al mukminin al kitab ing kitab wal hikmatan lan hikmah wa ing kanu lan lamun ana wa ing kanu senajan ana sapa al mukminin yang qablu sange sadurunge di apa ba'asa mau iku lafi dhalalin yakti tetep ing dalam sasar mubinin kang pertelo walaupun sebelumnya mereka dalam kesesatan karena masih menyembah selain Allah ya. Surat Ali Imran ayat 164 ini dicuplik dari kitab Al-Qaulul Badi Sahifat 83 sampai 84 sing kari-kari ditempeli lah ya. Nek urung sempat saiki ngesuk kae ditempel nang omah ya. Al-bab tsalits wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.